Jalum proseder agense, tepengaken kula Widah Dudi saking GKJ Pranto klases Wonogiri, Pinanggi malih kalian renungan padinan Sabtu Selikur Juni kali hebbu Selangkung. Kanthi jejer merantasi satru. Wasan saking kalih Kurin tapitu ayat kali deugi 16 Kawaos wontening ayat nomor 3 ingkang Mekaten. Manawa kuewus oleh papan ana ing atiku temahan kita bareng urip lan bareng mati. Mekaten amin. Prosedir ing kakin nase gesang sesareangan kalian tiyang ingkang benten menika boten gampil. Awit kala-kala saged nuwuhaken satru Umpaminipun kita nggadhahi pemangih benten, dateng salah satunggal ing tiyang awit kita ningali tiang menika saking setunggal sisih kemawon menika tamtu saking dadosaken salah paham lajeng nuwuhaken satru menika nedahaken bilih gesang sesarengan sae ing satengahing brayat gereja lan masyarakat menika saged gampil satru lajeng Kados pun kita sakit merantasi satru ingkang saged dados ancaman pagesangan sesarengan. Poros sedherek ingkang kinasih, tiyang Kristen ing Korintus wonten ingkang gadhahi pemanggih awon tumrap Paulus. Pemanggih awon menika boten karana warga Korintus kirang nampi pawartos ananging karana manahipun. tiang-tiang menikau daring sakit maringi papan ing manahipun datang Rasul Paulus. Warga kerintah kedaipun maringi papan ing manahipun kangge Rasul Paulus, sepados sakit ningali kayepten, kesainan, lan peladosanipun Rasul Paulus. Rasul Paulus yang ngetahkan pasaman kerintah, bab, Menapa ingkang dipunmangertosi sinasa, so, wonten kemawon tiyang ingkan maringi kritikan dhateng piyambakipun tanpa alasan. Lodal menika, Rasul Paulus nembe nglempakakan dana kangget tiang-tiyang Kristen ing Yudhia. Nanging menika boten karana piyambakipun pathos untung. In sentang, ing saktengahing Raos Kujiwa dhateng tiang Korinta, Rasul Paulus mireng laporan saking titus, bilih boten sedaya Pasamuan Korinta menika nampik piyambakipun. Mennika nedken, bilih Gustilah tansah makaryya ing antasipun Pasamuan Korinta. Rasul Paulus saged ngusaken, tang lipuran saking Gustilah ing bab menika. Kita sakit nulat, menopai ingkang dipun tindakan di Rasul Paulus engganipun merantasi satu ingkang dipun alami. Kanti, purun maringi papan ing engmana, lan bangun komunikasi kalian tiang ingkang gadai pemangki awon dateng pihampai pun. Kaiklasan Rasul Paulus menika, dipun wangsuli dening Gusti lumantar pasamuan kurenta ingkang saged ewah dadosai sae. Para sedherek ingkang kinase, sumangga tansah ngupadi mujudaken gesang rukun kalian sesami, lumantar kasaketan kita paring papan ing manah lan purun nampi sedaya tiang kanthi bangun turut mbangun komunikasi meliginipun kalian tiang ingkanggadadahi pemakkeh awon tumrap kita Amin Semogo kitaunjuk elkun panun syukur Du Gusti Sabda pangantika paduka ingkang sampun kalau tampi ing injang menika Mki Sabda panganiko menika sakitd manem ing manah kawlo La nyantusaen kawlo, supados lampai ingkang dados gersa paduga. Sad paring manah ingkang puruh nampi sesami lan bangun komunikasi ingkang sae, saged dados margi kangge merrantasi satru. Mugi panganika paduga menika, Bahe nyegeraken jiwa kaula nggesangaken mana ingkang letih lan nuwuhaken pangajeng ajeng-gaajeng. Woteng asmog dalam Gus Yesus Kristus klo sambontedduo lan ngaturaken panhun. Amin.